string. Gus, kase Gus. Kase. Ngomong abot. Iki kok nah, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Boleh menambahkan rencana bro anek tahun Prabowo. Ya. Udah saya ngomong, gue stres loh, Sopo. Gue pemeriksaan mulai stres. Bukan karena stres. Stres. Kok iso? Lah, wong. Pedusnya kalian, pedusnya. Pedusnya Mbah Mukidi, bro. Ini kancane Pak Kumblandong. Sing jire mbiyen diketrek iso mlayu kayak gini. Mbah Mukidi. Mbah Mukidi. Mbah Mukidi diketrek jenenge. Soalnya tau diketret. Diketret, dicekel. Diborgol. Wis kecekel, diborgol. Iso mlayu len. Ya pas karo Pakku. Senengane muni diketret. Ya kan periksakno gerade, bro. Ora, kowe wis so. Sik to rungokno, aja disangkal sik nek wong lanang ngomong iki. Alah. Rungokno. Biar periksa apa ini? Karena lemes. Bisa mas? Lo lemes sih penyakit apa? Gak roh aku lo. Lemes pokoknya. Keluarnya lemes. Orang mau lemes gak? Jolah jajan ini wes mari. Gak perlu periksa apa? Gak perlu periksa dia sama sih. Tapi mau ngomong apa tau jajan ini? Tapi kan lemes terus. Lah jajan angin yang jajan perlu ini wes gak lemes. Mau lemes pas nih mas. Tekan siapa itu? Awas sih soalnya aku. Kalau dokter bro WC bro. Ayo turun. Turun. Turun dong. Oleh papa teh Pak Adi. Bu Adi. Nah. Kenalan saya dokter. Sinten. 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 Nama ini nama. Sopo. Nama. Sopo. Iya kan, Dok. Nanda nih kok. Iki gonanku kene iki. Apa? Saya teh. Apa? Kurang apa? Monggo. Nyumpel-nyumpel lah. Ya kan, Dok. Ini lho, Dok. Niki sinten e? Bojo. Oh, bojo. Suami istri nggih. Mbak. Namanya siapa? Loh, ya toh, Dok. Kapan niki awal? Aku wabut ki nyapa kowe. Ngene, Dok. Awale seminggu yang lalu. Seminggu yang lalu. Loh, ya toh, Dok. Ngono iki, Dok. Aku makane wedi, Dok. Niki sinten? Eling enggak namanya? Sopo wae. Wis sopo? Ngamuk. Ngamuk boten? Lho, iki kukune tak ketoke dong soalnya nyakar. Nyakar nggih. Nyakar terus. Iki kena niso iki, Mas. Rusak. Dok. Niki pengobatane mengke diparingi non medis juga lho, Dok. Nek kados mbak niki medis nggih, non medis nggih. Jadi mengke kalau injeksi niku kegunaannya damel bisa langsung tidur. Oh. Pikiran tenang. Nanti yang non medisnya bisa saya obati istilahnya pager awak. Oh, nggih. Pager awak niku beda kalih pager besi nggih. Nek pager besi kan padha karo pager awak niku khusus. Dan iki sinten asisten? Niki nah, niki pasien kula. Oh, niki. Niki pun tapi pernah cop ya. Niku coranu cara utak ini 90%. Jadi ini dereng bek drak drak lho iki sing sinten to dok pasien apa niku dadose sing asline non spiritual. Oh, non spiritual mulah malih ngoten nggih. Berarti niki pengobatane nganu riyen napa medis dan non medis. Emang kalau di sini pengobatannya seperti itu, jadi orang yang mengalami sepekatus mbak ini, maaf nggih, gangguan. Gangguan. Jadi pengobatannya yang pertama medis, yang kedua monggo. Gus. Gus. Jadi pengobatannya medis dan non medis. Itu. Gus ini saking jombang. Oh. Niki kenali mbak ini monggo, kenalin. Yang ngeten. Padahal kosong lho. Kosong padahal. Niki enten napa nih, Gus?
mungkin juga bunyinya ngomong biasanya kena ini misalnya sampe terawang rin Gus? Wes wong ketok seko guyune ketara sampe cepluan kuwi cepluan bisa krempisi biasa nggih biasane nek kata sembah iki ndruwu cekiki biasane iki kunti kunti nggih kunti ya nyaring nggih mangane juga bocah kan ketok yo kadang kosong kadang ngesem guyune kiki ngono iki wis lah kunti nggih nami mangke di tarik tarik sakit insyaallah nggih pun niki medis riyen nggih dicek karo wae dadi nek mas masalah kejiwaan obat medis mbak ini anu gak dilo iki nggih mboten kelawan to niki gak ketahe kuwi kuntine lempok wingi kan kuntine kesel miber aku wedi dong nek bengi bahaya kuwi nggih pergane kuntine lempok mbak iki mik ngerti mik kan dok lho, ini lho dok aku diceblek ini bengi dok mbak ini mau oi iya dok ini dok oke lah ini pak ini gini jadi pita suara ini melebihi manusia biasa ini ini pita suara jadi biasanya yang normal ini pita sekedik nah ini kan pun melebihi kekuatan manusia sesungguhnya ini. Ngeten nggih niku ilmu kedokteran sistem nggih. Monggo iso maring nggih. Soale maneman jek nom tur ayu ngoten to. Kulo injeksi mawon nggih. Sik monggo maring. Nah, nggih. Pasne pembuluh darah nggih. Biasanya baru di injeksi ya kan? Yeah. 1 jam, 2 jam bubuk lengar lengar, meeting besok bangun pagi kan sarapan, kan ngunjuk obat iya yeah. Ya moga, langsung mau di anu mau bis sesuai ini ripon, ya itu diwale oh, ngotong dulu lek kunti terus bisa melayu kami berurus gini tapi lek ini lempok kunti lempok nih? Kunti lempok begini pengobatan kuntilanak lempok di tubuh kira-kira wajah aku mbak uyek kok oke mas tripon ini tua ini coba ini tua kan muka-muka itu tak gua ya bisa anu wah ini kaya gini aku bila kok atas pada ini saya padat mohon Gus pakai atas lu aja medul-medul lo Gus tak kamplong saya semua Gus. Kleru rono. Gua kleru rono piye to? Angel. Lah ning kene jere kuntilan teko kene kok mau ndi? Kono ilang mayurene tak gua iki wis. Nek ning kono terus nek gak mayurene. Kok ero kuwi ya, dicabut ora koyo kethek. Bahaya iki. Piye iki? Aduh, teko sedem ya Allah. Iki kuntine ki marai anu lho, Mas. Pripun? Ngisore klambine ilang, dhuwur abang. Teng topan. Iya, biasane nek kunti kan nek ireng ireng kabeh apa putih abang lega iki bagi-bagi e. Ojo abot ya. Abot iki. Paling ora insyaallah. Iki wis gak ketempelan iki wis tak gua. Nggih. Pokoke nek mlaku-mlaku sak mlaku hati-hati. Kulo salam, Mbak. Yo rungokno wi. Assalamualaikum. Nek ngono sembarangan kon ngerti-ngerti dieplok ning gedung tujuan. Sore. Ning toilet nek pipis jone sorwet yo. Tujuanmu aja wae karo wong tuwa ya. Sing penting kuwi aja wani wani orang tua, wani wong tua bahaya kuwi. Wis teko neh. Itu galak ya. Nek iki kunti ki kunto ya.
Bahaya. Makanya ini ngeri. Jadi untungnya umur-umurannya kayak si 6 nih. Mohon ganggu tuh mas statusnya ini mbak. Seminggunan 6B kok bar api geletak. Langsung ngoten niku. Bar api geletak. Nggih. Bar api geletak wis di sini guyang-guyutok lho nggih. Nggih. Wong dereng ditutul lho. Wong dereng sampe ditutul. Masa? Mungkin sampe tutul mari. Tutul apa? Kenes. Yo gak Mas di ben mari dhisik. Ora wis lari lagi minggu wis kena ditutul. Ojo anu, ojo. Ojo dipaksa. Wis dadine bahaya. Sampe malah tekek ini. Ini jadinya bahaya. Aduh, gopius aku. Jadi, mereka no se ketumpangan kunting. Nggak serta tenang. Iya, tenang. Alhamdulillah. Nggak, ya, tapi biasa efek-efek. Ya, tapi ini efek sekobat. Ini kan desa sempat tambah ya dong ya. Efeknya. Niki mari ini mungkin sampai najak teng matahari. Ya apa? Ya apa? Nunggu gitu. Mari, mari. Dicol. Kan milih. Kan milih berarti mari. Gitu, Dik. Ya, urun. Karo kok ngono sangu. Ya. Kan sangu. Ora gelem lho, Dok. Nek gak gelem jane ngene iki ya, suka murah ya, sing murah-murah iki gak apa. Jadi lalah engke gose nyerah pas neng. Pas neng mah. Soale jadwale padha. Juareng banget aku mrik bolak-balik mriki lho golek gose gak apa tau petuk. Ya kadang iki panggilan kadang ya ning Moneng. Kadang ning gone Alas Malang. Iki grup ya. Sering ya. Londe-londe. Oh iya kita kita apa menyembuhkan orang-orang di Nun Sewu. Nggih. Kayak seperti mereka itu aku bisa sembuh. Terutama dia itu kekurangan masalah uang. Uang. Biasanya orang yang mengalami gangguan kan ada dua, asmara dan asmara ekonomi. Uang, ekonomi. Jadi kok tak jikok kuwi, kowe wis nek sing gak kuat aku sing geblak. Oh, ngoten. Nggih, nggih, nggih. Tapi biasanya lebar di injeksi terus terus turu ya Bigo, ribu saya makan warak turu makan warak turu mana enggak lo efeknya efek efek berarti sampai kaku masih ngono kadang lo gini gini tiru tiru gini oh akan gini Bigo warak kali pisan mana es anu es ada kiki bekas pasien kumbian niki putih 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 kira kira lagi oh niki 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 bekas pasien kumbian nah iya tapi bekas pasien tinggi tapi pun mari sekarang belum 5%. Oh, padahal mendingan nggih. Iki kena ning ngisor nongko. Oh. Duo. Duo niki. Epi duo iki. Duo anu. Duo sik kelis tok. Nek duo anak rewel. Iya to duo anak. Iya iya. Oh, iki yo. Ngiro kuwi ning 95%. Tadi omongne ning Mas masalah biayane iku. Nek masalah biaya aku dadi sitar dokter ae wis. Aku ikhlas. Ini maksudnya sampean narif boten. Enggak usah wis kan. Boten to nek Gus biasane kan boten narif. Enggak anu enggak wis penting amplop iki ra apa. Tapi yo rasa gagal aku setengah sedekah. Oh. Bantu. Nggih. Bagi mereka yang kesusahan. Tapi nek dikae 10.000. Lho nek 10.000 masa bantu. 100. Berarti men dolilek. Oga ya kan sing kan kate bedol-bedol nyelek. Enggak sampean buak ya kuncine, sampean buak ning ndi? Aku arep ono mlebu kuwi. Ngawur, lek titik. Lek ono kono buka, lek dhek kula niki titik ngawur. Kanu nek. Ngawur. Lek aku buka, kok kono buka to. Sekirane gak gelem ngalih tak kebi uyah, uyah gerasa. Jadi mbak iki sudah diobati medis jangan medis. Sampeyan ngerti kok sapa? Mesti dari mulut ke mulut ya. Nggih, soalnya katanya pun terkenal mriki niki. Padahal dokter kali. Lah niku mesti sama delok papane wis ketara, papane sampeyan syuting. Nah niki papane. Oh nggih. Kuwi dok. Nggih. Iso mengatasi masalah perut, iso kejiwaan. Wis komplit kene. Nggih. Sing sitok sing gak iso ngatasi. Napa niku? Keuangan. Jadi mungkin sing mungkin pengen delok vlog iki dijual. Niki? Nggih. Kios niki. Nggih, kios niki. Ini kan double sadian sego goreng. Tapi terus sing sadian niku pun mboten enten mewangsul. Kalau sen bakul, jadi mohon badi di sadi. Mohon menawi nek sampean apa-apa pengen buka usaha monggo. Jejer kali praktekin bro. Siap. Mungkin subscriber yang pengen tuku kios ya bro, enek. Kios kosong. Murah kok. Murah. Tuh. Ini di sewa nih setahun dia cuma itu setengah air rasa. Wah serasa nu ngejak nu mau. Pengen apa tuh? Pengen apa tuh mbak? Nuh, wis serasa nu mana toh? Seneng aku ngene iki jenenge iki lagi ambisi aku tak juta gua mau jenenge iki wedok sinten Rapti
Berarti kuntine jenenge Prapti. Prapti iki nek bunyi nek iki awan ya Prapto. Lha kok anu? Kok dobel ngono? Ya aku nek awan Prapto Mas. Oh, papat itu. Sampeyan pagri pisan, Mas. Wes, wes, kok tak ngono anu. Ben dikene dokter ben bareng. Nggih, nggih, suwun. Ya dik mantuk. Ya, wis siap mantuk. Ayo. Nah, sudah normal lah. Biasanya nang. Pokoke aku ya, pesene situ arep bae anu Gus iki. Aja nguyuh sembarangan. Aja pon ngerti duwe langsung doprok aja. Ning kamar mandi ya. Bukane ketelan. Ya, bukane apa-apa nek di eneng blungkon. Wes, ngono ae wes tangan lu. Nyuwun ye. Matur suwun. Adik mantap. Kita sehat-sehat nggih. Sehat nggih. Aturun nggih, Pak. Nggih, iki karo Gus. Gus, Mbah. Aja dibaleni neh, nguyone ketelan iki. Hei, sehat-sehat semuanya. Sampai ketemu di vlog-vlogku selanjutnya. Iki vlog gokil banget, Bro, iki, Bro. Gus Adik dan Dokter Iwan mengobati Geraldine. Seru-seru. Thank you, sehat-sehat semuanya. Sampai ketemu di vlog-vlogku selanjutnya.